Bipan meniko Bapak Haji Yatno juragane bakso Mekarsari wonten Madiun Ngawi manten jeluk satu rasa cinta sing di omah ngerusake lagone kan jumbuh kali kau terus monggo ndut mangga ndak undi Mbak Ayu pake tindak undi kati ngaren tindak wae ora numpak taksi dewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun mencangi kleres nanas alias kebetulan lanjane kata rodo kabat uang lekan kula ngomongan Bapak Lurah monggo Pak Lurah niki blonjo no pembak yu pade pindahan ampun kelemes sampean ampun kuciwo kula ronda anyaran lagi rongen dino awan awan lu ngoblon matur suwun Pak Bos, terima kasih. Penting. Anang samparan mas, tuku gelang apa anteng-anteng. Josu malan, natian rada dijamin. Kampling, hei! KMB lo ini. Ya, buat rekan-rekan yang di Atambua, khususnya Kabupaten Belu. Kami ucapkan selamat bergoyang dari live streaming. Yo yo yo. Okay, you do it. Pundi Mbak Ayu pakai tindak pundi. Matur suwun Pak Sugito, terima kasih.